Sepuh bini sebulan aji sepuh dusun Songkoriti Kang Agung Mas Tuti dumateng Bapak Ning Kautaman para alim, para ulama, para kiai, bunyai lan para santri kang sumandhing beri kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembak kang satu hulur ing budi ugi dumateng para pangemban pangembating praja satriyaning negari pinangka pandam pantoming para kawula dasih ingkang sinuba ing panghormatan boten katalipen dumateng sedaya para undangan, para tamu, para lenggah ingkang satuhu bagya mulya pratapa wit keparengipun warga agung Kartikasari kawula kapidran sinaraya hambuka wawane suka wongane wicara dwarane kandha pinangka jejering pambiwara ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian pagelaran campur sari Kartikasari kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angga sepindah mboten katalipen monggo tansah memuji syukur marang panguwasane Gusti Kang Maha Widi Gusti Kang Maha Suci karena agung rahmat saha barokah ingkang sampun rumentah dumateng kawula lan panjenengan sedaya bilih ing wekdal kalenggahan dalu menika panjenengan sedaya terasan kawula saged pinanggih winantu suka basuki rahayu nir ing sambikala. Awa kalih matur nuwun sanget dumateng Bapak Haryoto saha Ibu Ana sakeluarga ingkang dalu menika sampun paring papan panggonan ugi kesempatan dumateng kita warga agung campur sari Kartikasari. Anggenipun badhe atur lipur dumateng panjenengan sami lan mbok bilih Anggen kita libur wiwit purwa madya wusana wonten selaning atur kladu ing duka tirang tumata tindak tanduk kirang prayoga kawula minangka talangi atur king warga agung Kartikasari nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa winates. Ing mriki kawula matur piyambakan minangka semaring swasana monggo sareng-sareng kita amirsani pagelaran campur sari Kartikasari. Campur sari Kartikasari. Campur sari Kartikasari. Pitono sang walang sangalisir ron-ronan datan obasak ono datan lumampah rinenggo puja lan puji pepujaning para ulama lan para ahli tapa hanengih ta puja lan puji kang utami satemah mugi gawe tentreming manah. Rikara semono budaya Gung Nuswantara kauri-uri lumantar campur sari Kartikasari ingkang dipun pangarsani dening Ki Asmari Eka Carita mijil saking leladan dusun Codo Kecamatan Wagir. Linambaran ati suci lan budi luhur lan rasa sih katresnan lan monggo sami meminta marang panguwasaning Jawata mugi campur sari Kartikasari sangsaya dinten saya ngrembaka wonten saembaning Nuswantara. Pitik kang areng campur sari
saking jondo akhir mangajab meretu kita dateng pamirsa pinuti Sukarno anggung mandang saya akrab bokok ketika sarin lamun tambah Jawa nyuwun pangapura sesanti jaya jaya Wijayanti amami delaring campur sari karang sari kang saking jondo akhir trone pangajab meretu kita dateng pamirsa pinuti Sukarno anggung mandang saya akrab kartika sari lamun tambah Jawa nyuwun pangapura sesanti jaya jaya Wijayanti. Sukarno anggung mandang saya akrab bokok sari kartika sari lamun tambah Jawa nyuwun pangapura sesanti jaya jaya Wijayanti amiwiti kelaring campur sari kang saking jondo akhir trone pangajab meretu kita dateng pamirsa pinuti Sukarno anggung mandang saya akrab bokok campur sari kartika sari lamun tambah Jawa nyuwun pangapura sesanti jaya jaya Wijayanti.
subuh zuhur lan asar salat sayekti ngedoki tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunahe Yeah. Salat sayekti ngedoki tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunahe